jenenge pangan temumpang lambe ra ono ning pangan temumpang gawe. Nah, nompa-nompa ora dipinangkani dosa lho. Utang. Ya iya. Nah, niki diwaos riyen Pak De. Heeh. Diwaca sik. Kono sing maca. Nah. Mas Darman. Dalem. Stasiun balapan. Heeh. Sambal Kemangi. Ya. Spesial buat keponakan tercinta. Novi Fajar Purwanto. Semoga jadi keluarga yang sakinah. Dari Lek Ponisa. Saking dari Lek Ponisa. Oh, Ponisa. Buat Kakung dan Mbak Yuku sehat selalu. Amin, amin, amin. Matur nuwun rawuhipun keluarga saking Pak Saryono. Nggih, iki dipinangkani. Napa? Kae lenggah nang tengah kae lho. Nah, apa toh? Apa? Ya apa? Tapi aku mau batin. Piye? Engko paling lagune iki karo iki. Wah, karang kae seniman Jawa iki ngono kae. Ning Mbak Uut ki nguni. Ganti lagu jebule. Oh, ganti lagu. Oh, ganti lagu iki bedhek. Oh, kae ikwane kok. Yo, diaturke. Nuwun sewu dibawani mboten Pak Parman? Wah. Apa ya? Langsung iki mau jenang gula iki. Heeh, bener. Kare bocah gunung. Nah, larase pelok barang wis pokoke. Mau wonten jenang gula, bocah gunung karo ninggal katresnan. Apa sampun ninggal katenan. Nggih. Dereng Pak De. Yuk gubuk Kasmara mangke. Ninggal katresnane urung. Ah iya urung. Mengko. Iki apa sih? Uut sing ninggal katresnan. Kayak ditinggal. Pelok barang Mas, pelok barang. Nah. Menika Pak De Parman sing ngersake. Heeh. Ya sowan rono ya ora apa-apa. Ya alon-alon pokoke dik pemanasan kok ya. Dawa sik. Nah nek bocah gunung sing ngersake Pak De Marto waris. Oh, ngaten. Lah larase ya padha kok. Nggih. Pelok barang do pelok barang kok. Ning tenan, Nduk. Pripun? Sing jenenge desa iki Mamacara. Nggih. Nek awake dhewe sowan ning daerah Purworejo, lor daerah Gebang, daerah Seren, barang kae iki ora mudeng bawa-bawa ngene ra mudeng, lagune gembrubuk terus. Beda karo Urut Sewu. Lah iya. Oh seniman-seniman akeh daerah kene. Aku nderek orjen ning kono mbiyen ki bawa malah kon wis cepet gen tembang. Baru maksane ki aku ge asa-asa apa piye. Ya karang kuwi mau kok. Ya. Mergo pepunden daerah kene iki ngersake campur sari iki ya sepisan pasoryane ayu. Oh. Yes. Kowe ana syarate ngoten. Oh nek nanggap. Walah. Ora tenan lho. Masyarakat Urut Sewu iki wicara wiraga wirama kuwi kudu wicarane penyanyi ki sing ayu, sing pinter ngomong. Wiraga ya kuwi pasoryane ayu. Wirama gendinge iso bawa. Iki mawi aku mundak terus, engko suwe-suwe aku mbok dicutat kok piye Pak De. Kok malah saya lemu malah. Aku diet ya Pak sesuk. Saya lemu malah saya gurih. Marang dika ingkang rina wengi dadi ati
sampean ra percaya, sesuk nek ditimbali kok nggawa penyanyi tuwek ora iso bawa engko ora ono sing nanggap. Yakin kowe mangi, yakin kowe temenan. Nang darah kene. Lho tenan. Bapak niki nek ajeng ngejob penyanyi iki diseleksi. Tenan kok. Fotone wae dikirimi fotone. Wong tahu ngersake nomere Nadia, delok Mas fotone. Delok fotone. Mbaten ora nggo apa, mbak tak kirim. Wah, masuk nang Seti Budaya masuk. Berarti nek enten sing nanggap ngoten sing kagungan kersa niku kan milih. Malah sing keri-keri wingi. Sing keri-keri wingi. Pripun? Jajal nek panjenengan iso moto saka mburi bokonge ora usah bokong barang. Kok ya saka mburi barang. Ning tenan penyanyine ya ayu-ayu. Pokoke ora percuma. Nek setor foto karo bapak ngono sing full filter. Bener, wong hajatan kok ora nanggap mesti budaya rugi. Rugi? Oh. Dadi nek hajatan ora nanggap mesti budaya rugi. Sing rugi sapa? Paino. Oh lah iya. Tak kira sing nanggap sing rugi. Ya sing nanggap ngono sasake nanggap sasake nggo dhuwit kok. Lah iya. Nah, sing rugi awake dhewe. Rasa bangga. Yo. Berasa setor bisa Iki bablasan bae ya Mbak Lian ya. Nggih. Saref. Nah, ngemeni wanci. Jenanggulo sik. Heeh. Saka kono, Mas. Oh iya, heeh. Men ora kaya pengajian kok ya. Monggo. Iki tak ralat Mbak Lian. Iki jenanggulo bablas bocah gunung. Heeh to? Lah ya iki Arman ngersake Mbak Ut ninggal katresnan. Ninggal katresnan lah mulane iya. kula genahke. Digenahke nek ana wong tuku Mas. Wong tukune pecel kok doli lotek. Doli lotek. Ya ora gelem. Niki berarti sing ngersake sinten? Iki sing ngersake Pak Marto Waris. Pak Marto. Nah. Ya padha dene pedes, klubanane padha. Ning nek lotek kuwi ra lomboke mentahan. Oh. Ning nek pecel kan goreng lomboke. Oh, beda ya, Pak. Ya beda, ana kacange ya dadi ana kacange. Weh, Mas. Yo. Lajengke nggih, Mas.
ragene bocah gunung. Asik. Ho. Ho. Wiyagane terampil. Mandek sih. Aku mau agak mikir loh Pak Piye. Apa mau jenang gula pelok barang? Bocah gunung pelok nem aku gak mikir iki bocah gunung sing ngendi wong kae rarase beda. Nek rak piyagane notasine wah. Oh kaya bener-bener wis ora mawi mikir ya. Aku matur ngene mergo aku yo nyawang piyagane nek yo ngomong ngecek belajaran yo ora wani. Ora wani. Jan iki ora mawi nganggo mikir. Jangan ada pikiran. Ora ada pikiran. Neng tenan, nek piyagane kok udah iki aku ora matur. Wong tahu aku lho. Aku ora ibarate nang kertu ki joker. Di mana-mana masuk. Aku tahu nyopir piye go ora ngene iki. Wah. Ana kok ngene iki ya kewirangan e. Pating klunting ngono. Sing siji slendro siji pelok mergo piyagane ora ngerti laras. Ya ana wong karo jenenge budaya kok. Yo, ngene iki wis percaya lah. Pemene iki sing urgen. Lok tenan. Yo. Nadyan aku bocah gunung. Hei hei. Ora susah kasih nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon kompak. Mengko sing ninggal katresnan nek ra percaya ninggal katresnan kan pelok. Njuk diwalik gelang kalung. Wah, ya kowe iki pang. Oh, ya iso. Wewe ya engko dijajal. Gelang kalung ra slendro. Heeh. Sipur kok nek mau iki meng pelok barang dadi pelok 6. Padha dene pelok. Pelok. Iki pelok. Pelok. Kok Mbak Uut pindah marep rene slendro. Ya iso digeser. Apa meneh nabuh adol gamelan wae iso ya go iki kok. Adol ka. Lah nek adol gamelan ngono wis Besal apa piye? Aja. Ora iki redamu. Yo. Wis deg-degan Pak. Aja. Apa kowe ra kelingan jan bener-bener sehat. Rong lagu keringete yo. Nyambet gawe. Kamong aku bodho dene nyawang keringet nek keringete wong ayu kowe kok beda.
Ketok ele nyawang iki rasane piye ngono. Kula kok apa maning kok obah. Wong kula meneng bae metu keringete. Kae ngandel apa ora? Maksudnya nembang ngono kan harus mengeluarkan tenaga. Niku metu keringete apa maning kok obah Pak. Pinter. Matur nuwun nggih. Menika ngemeni wanci Pak Martowaris, niku langsung penyanyi